Udut entok maning ya cah. Wis bragat nah. Wis, Kang. Mumpung demenan kita neki lagi gawe kopi. Iya. Kita ki wis 3 wulan beli balik mengomah. Iya. Baka kudu ngomong. Kita ki ngakune ki ora duwe rabi. Ji. Iya wong lanang mah priwen bae alasan wong pengen kelakon. Kali priwen kone ku. Ora duwe rabi padahal rabine kita ki wis loro. Ya Allah, iya Iki yang wong sugih kita nek. Oh, kalunge ya Allah. Pokoknya duduk kalung sembarangan. Pira kuno gram-gramane. Delengan cincin. Apa kuno? Kin kitu kune bareng karo Otman Paris kini cincin. Coba. Disangka beli miliaran regane aku. Ini. Kin ki bocah ke sing awit masih perawan gini tuh. Ya, Mung bae durung kawinan. ya iya wong masih perawan mah. Ya maksudnya kita menang bene kene ki. Ji, kumpul kebo. Hahaha. Terus sirane ki ajak kandak-kandak ini. Iya. Lamun kita wis dirabi loro ku ya. Yes, Rahasia kini. Ya sing penting Kusman rang mah. Apa Kusman? Sebungkus sama. Oh beres. Rahasia apa kuno? Rahasia apa kuno? Maksudnya mak kita ki kan duwe tangga Mang Dul. Iya. Mang Dul sun bokat ana wong marek iya kan? Sing kaitannya karo wong liya jaluk tulung kitanya aja diwara anak. Senokan weruh yen kakang wong sugitunya. Iya. Senokan weruh yen kakang orang kaya. Pokoknya senok mah tenang. Dul. Pantes beli lanangnya semene. Iya. Wadone semene. Waduh pantes banget Kang. Jadi mau gandengan ning dalan akeh wong pada ngomong. Priwen je. Si ngomong ora petak. Embu si sengit ning kita, embu si kena demen kita beli kelakon. Primen ngomong. Ngomongnya bener beli. Iya. Ika je wong suge gajeng gandeng-gandeng putune. Bener beli wong ngomong kayak konon ku. Iya. Tempong raine menak temen wong. Wong jujur kan dengan. Ya tutu wong jujur. Apa? Iwok apa beli buru labon kita demenane ki. Iya. Indahnya senope masih demenan ini mah. Ya demen sayang. Iya sih. Siapa wongnya sing beli demen? Umanyar gitu. Iya ampun. Oli gawene kita. Ika telungan gapurane mata. Weh, entok pirang puluh miliar. Wong sayang. Hari tanah matana PU. Ji. Ya tuli garap gawene ngendi kita nak karang orang gablek. Bakatan PU satu saat kutuan aku digusur. Jarega. Ya kan anak ganti rugi. Wis ngomong padahal mah. Iya. Kakang sun gawe umay aja ding tanah PU. Eman umah bagus-bagus ka. Engkone digusrut. Iya. Senoke pengen tenan. Ya iya kakang. Ning tanah pribadi. Anando. Tanah wakaf pinggir kuburan bagian. Hei. Wongku sembarangan baik. Kenapa sih? Sisan mana nih lapangan bola? Diajak kandala kapetane teman sira. Dalengan Mangdul. Lanangnya kita barang nganggo kalung toba. Garangnya laka-laka kaya germo sampeanku. Kaya konon ganok. Kalungnya kok si gede kin kising diarani kalung bandule setenong kising. Kadang-kadang kita kisok wedi dewek dul. Bedine. Baka balik bengi kah? Iya. Orilok dinggo kini kalungku. Kuno. Jare bapak petugas keamanan. Singaran harta benda barang masih ki mate ni ngoripi. Ya iya nih nggak. Bulan nega kita mah baka bengi beli tinggo kalung kiwatir. Iya. Bokat anak wong butuh ning dedalanan. Padahal malamun dicanak ning karong kaya. Iya. Yung semprotan kini. Ya bu, paling anu Paji Warnita ngomong reak. Ngomong apa Kaji Wanita nek? Dulu siraja mendaki kosim beli. Kaji Wanita? Iya sering tuh. Kan gak masih nganggo kalung beli. Dia ada diwarai? Ya masih su. Ya bener, kuno siraku. Ai pria sih sering bang kaji. Kedek yang aja nangis baik. Mereka kalungnya kedek tadi kaku. Satu. Sampean iyaan kuno. Dadi kalungin kudu doli tuku ning toko emas. Wong edan. Masa ya kalungnya kita di padak na karo kalung yang kedek.
Ya bukan mono aja jelang je ngomongnya ku. Saya kagak pas ngomong kayak kononku. Iya. Kecuali ngomong kayak kononku kita lagi beli bawang roroan. Ai, beli Ketek. keling. Mengitak. Oke, siap, Bos. Pokoknya lamun kawinan kinok. Kakang sumpah. Arep tek rame-rame. Oh, Di rame-rame. Kayak pengantin zaman kian. Najen wis dewasa. Arep numpak singa Depok. Oh, singa Depok. Iya. Oh, ditumbak kena. Iya. Wadon numpak singa Depok. Singa Depok. Lanang numpak singa Depok. Ya, Depok. Iya, bocah. iya. Muter-muter. Terus digawa muter-muter. Iya, iya. Ning kampung. Iya, Ning desa. iya. Pengantin lanang digawa muter-muter maning. Becaratan. Ning penjara ning Neng wong edan. pengen bari apa-apa. Ya pada ning kampung ning kota. Iya ning kampung, ning Sawise kota. pengantin wadon digawa muter-muter. Iya. Balik ning lokasi. Heeh. Didodokaken ning pelaminan biru. Iya. Pengantin lanang didodokaken maning Wese. tempo ora ini sih. Pelaminan ning pelaminan. Pelaminan yang suara peruntahan kono. Pelaminan anak Terus kini bakal ki wong tuane ki ngomong. Ngomong apa? Yo kita ki weruh. Iya. Nok wong ayu wong gembleng Heeh. yen mengko sira dewasa Iya. waras gede kelawon-lawon Iya. yen sira payu laki Iya. ning hari pengantenan raine pengantin wadon arep diteplok karo dodol kaplok. Plok, Iya. aja kaplok. Mboke kita ngomong maning Ngomong apa aja nang? nang Nun. wong ganteng sadunia Iya, iya bener. sing waras selamat Iya. yen gede kelawon-lawon Iya, iya bener ya. dia kaulan pada baik Iya, iya. yen mengko sira kawinan Iya. raine pengantin lanang arep diteplok karo Telepon. Teplok blek di boro-boro anjing-anjing nang cungure blek. Bang dulu mau sangit apa sih? sira ki ngomong ke peta beli sira Pengen bari apa-apa kok. wong kaulan manang ente kecape abot sanggane Ya iya mononema. ya kena ngapa raine teplok or telepong Ya jember ba pengen ba. nyong di diteplok be kayak kenen sira ki mandala mun diteplok kedik Dilulur kunku. dilulur nganggo keputihan Ah, Pemutih. anu pemutih ya. pengantin lanang ya dilulur maning Dilur karo ndut. wis genep ajak akan ngayal ngate ini duit tangga sadahedan Oh, ora Kakang. iya Kula arep takon nih. takon apa sih ndane Kok si wis ngerancang lamun kawinan arep rame-rame. iya Memangnya kulane kapan dikawini? tas panen Di janingan. kawin tas panen ki. Tas panen. iya 3 tahun hubungan karo sampeyan ki Kang. iya Nggal tahun ngomongnya bakal kita njaluk kawin kok tas panen. Panennya wis keliwat kan. tahun arep kan anak panen maning Nggal tahun gak panen baik. Sampeannya ngawinnya beli. Niat ngawin beli sih sampeanku. senoko wis pengen kawin ya Ya pengen dikawin. yang kok kakang takon pakuwu Nah, kapan mengadakan kawin masal mudah-mudahan mongko kakang karo senok datar kok takon ngenteni omongannya pakuwu dikit masa wong sugih nonggoni kawin masal. Iya ya no. Ya langka dengan pak kewe ga enak gang anak-anakku sunat masal. Hari kawin masal mangkone ora modal. anu nih Maria kita gak durung sunat kini Ah. Di. Kang, sampean arep disunat maning ya pragat Kang. peragat aku udah tunggak bujak Yang kayak bunglon. Ori apa-apa Ndak. kok nun. ayo gandu jalan-jalan Oh pengen jalan-jalan. pengen jalan-jalan ning Jungjang Ning Jungjang. kelingan Blitul Apa kune? jare padalang mah Jungjang ki ana wangsalane Priben je. Arjawinangun geneng klobot Toli. desa Jungjang andegan pedati Cakep. ating lamun demene abot Abot. arep tek runjang sayang wis duwe laki Oh konon. ya iyalah Teranya Kang. ya pinter dikasih bodoh Kalesan butuhnya dulatif.
Pengen jalan-jalan. Pengen jalan-jalan. Weruh Mang Dul. Nun. Bakat tangi turu ngajaknya jalan-jalan. Iya. Ngajaknya hiburan luru liburan. Ya ki wong sugih kayang kene. iya, iya. Kok bak amangan yang pengennya sing enak-enak. Nuno. Gak sanggup pira jalan-jalannya kakang. 4 miliar. Aduh. Coba ke jalan-jalan be 4 miliar. Mau kana wong ngemis kana nok njabaka. Mau kah? Tak pai sawitak juta kana wong ngemis. Masing glendeng bambu pengennya pira. Mau kita ku aja dari dalang ya. Iya. Jadi wong ngemis be uli sebidak juta. Iya ya. Duh kita. Duit akeh kebutuhan langka. Utang angger beli purpur. Ih. Wong edan. Repot durung ngatur donyaku. Repot jadi wong sugih ku mang. Ide telengen. Umak ki Iya. ning jerone kan ana WC-ne. Iya iya. Beli nganggo keramik. Nggone apa kuwi? Duit kricik. Subakan dulu. Kasur spring bed. Iya. Beli nganggo busa, beli nganggo kapuk. Nggo apa kuwi? Duit receh. Allah Allah. Arek dikasih mata-mataan ta mata bener. Mata bener. Nah. Arek Mata bener mata-mataan. Ke baka manji ning WC iya. ana videone. Ya Allah, wayang temen rame ya kan? Supaya berak jangan cemberut. Ya iyalah. Wong sugi. Sampean mari ngomong. Iya beli. Suki kiki rencana kino kakangnya. Harapan rencana apa? Arep mbayari laut. Ah. Dah. Tujuannya laut tek urung Iya. kanggo pemukiman. Waduh. Laut Prince Pragat. Iya. Kakang pengen tuku serengenge no. Dah. Sekalian ya Kang. Iya. Tuku neraka ya keding. Nah, iya bener no. Sampean mari apa bu? Kok si laut dibayari tuku nening siapa? Ya sekali-kali lah. Laka wong sugi kene mbayari lautku. Ya langka bariga. Ya iya kan. Ngurug laut harapan kapan pragate Kang? Sampean maning. Barang anu wong ngurug lautku beli setahun 2 tahun. Kalesan. Barang kita umurnya sawidak 8. Ya Allah pitu, 8, sanga mati. Bangor sih lagi. Yo ngitung dewe apa dewe. Yakin makiki lagi rencana kini dul. kon- Nduk, Nun, bislah aja si damaning kondangane. nembe seporo. Seporo dapane maning sirane aku. Sampean menembe ganembang selagu. Kondangane aja si damaning. Terus Kita masih ngantuk. Bareng anu mesuk kita tuku jamu ning pasar Karangampel. Yongan gak matanya kayak mata yuyu. Merem Yung. bae pengen. Dul. Kita kidul kudu nginung jamu bae sirana. Jamu. Baka beli nginung jamu ya beli jalan. Jamu yuk, boyu yupi. Buyung ngopin kanggo anak kira. Arek kun, Jakarta Bandung okon. aduh temen. Ji. Ado apane aran jamune kono. Ay, Bocahku. bokatku arep mana tukune. Baka sira wis lumpuh mene takone. Ya pengen melu Kang Oh, Ay Melu. melu. Maksudnya njaluk. Pengen weruh resepe. Iya. Banyu dugan kelapa. Terus Dikoblekna karo endog bebek. iya. Awas endog bebek. Ndoge pira ndoge? Ya siji ora papa, loro ora papa. Iya, Toli iya. awas kajak lalen bawang putih. ya ruki wong ya nok siraki. Bangor bocahku. Sip masuk. Wara jadi warak-warak kena ning wong. Iya. Ya ora papa ora Mas Di. Aja Bloli. cukup kanggo gue. Ya wis tika masarang semut bae, Mak. Kira Ayo, manginung jamu mas hari rapet betul. Orang bisa sampai- nguyuh toli. Sampai wong wadon kun, Mang. Hari wong lanang dikena. Ya beli kena. Palingan kita pernah nginung jamu sari rapet. Esuk-esuk beli bisa nguyu-nguyu acan. Kalesan hari Salah apa-apa. berarti. Tadi orang sih dah jalan-jalan nek. Bobo maning ah. Sengit pengennya bobo baik. Ya. Ya los pen bobo mah. Idi. Idi. Ya moal kita turu dewekan manok. Hari konon. Ah kayak beli biasane. Oh, bobo bareng karo Sari. Ya iyalah. Ya gari ngomong be pengen bon kono. Bon dak punya kusan di barang. Sayo do. Sengit kamu. Sayo bagian panas-panas gak? Arep menti maning. Anak wong turu.
Itu ngedani. Cok. Lebandi kana ya? Apa Iya. iya lumaya? Iya kayaknya makini. Mau nodokenane menekaken. Apa kian bener? Apa duduk? Mung bae langkau wong. Arep takon-takoning sapa kita ki? Lamun iya kayang kenen ki. Ya. Indane ana sing weruh beli. Ken ki bener beli umahe sing ngarane Sari-Sari bocah wadone ki ya. Ya Allah Gusti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Mangga. Aduh, priwe. Kinta Ya. dudu ya. Teh. Teteh. Duh kok si teteh. Mangga. Kin bener kan desa Celangcang? Oh bener desa Celangcang bener. Kenal blik karo bocah wadon singaran Dewi Dewi Warna. Dewi Warna. Dudu. Oh Dudu ya. Dudu. Dewi ya. Iya. Pertamanya ku Dewi. Oh Dewi Kirana. Dudu. Dewi Melodi. Dudu Dewi Kuwen. Ari kun Dewi siapa? Dewi siapa ya Rama kayak? Angel wis tua yongan beli kelingan Cek, sabi. ada wong beli kelingan malah kepadane. Bocah ki mancing-mancing bae emosi kita. Sabar. Dewi Sari. Iya kayak mah. Dewi Sari. Sira duduk. Wong Celangcang. Wong Celangcang. Dewi Sari. Jare je umai kien. Berarti bener. Ya iya umahe kian. Sira siapa? Kita. Ya kita duduk Dewi Sari duduk ulama. Duduk. Duduk. Bisa nenaning kene? Justru kita kang kene arep jobrak. Aja pada-padaan karo kita sih. Di sampeane maning. Kita memong di padak-padakakenku. Ora lagi padaan karo sampean kula nega. Kok sih kita arep njobrak, sirane arep njobrak. Ya kita njobrak habis sih kira-kira sejen. Kira-kira saja. Wong diwaraye kayak konon kitane. Kitane pada makonon. Sira njobrak siapa? Ya jobrak lakine kita. Sira dua laki. Wong lanange kita kok ananing kene. Nyata-nyatane mah demenan maning karo bocah kene. Sira nih siapa laki nih? Ya ana lakine kita. Kita mah laki negarane kurang dupugur. Rang du siapa? Angin tambah. Di ngajak guyonan. Di kama kayang konon bae. Saparan lakine sapa? Randu gede. Sira siapa laki nih? Salah dina kita kia. Yang ora rabi tuane ananing kene. Ya priben ya. GPL. Pengen weruh. Siapa? Rangdu kentir. Jadi yang pelu-peluan kita bae sih. Sengit kita Mariana. Bocah pelu-peluan kita ku. Kita beli meluan beli Sira apa? sih kena ngapa padaan kita rangdu sira rangdu. Ya mungkin kunku anak kembar kuno anak kembar. Mungkin kita wong loro sepaket. Saking sampean mah beli kenal ning kulaku. Siapa ika sih sirane? Kula Gandari. Oh Gandruwo. Wis. Blok bae sampean makaya konon kula. Terus apa kaitannya? Gandari. Bakah Gandaruwo makana setan. Terus sirane apa menang ning kene? Kok jobrak-jobrak ki? Ora dirungoken Ya laki aku bisa ning jobrak ku priwe. lakine kita nih ananing kene. Berarti Pada lakine ananing kene. iya. Berarti wong wadon ki wong wadon jembet kaya kenen mah. Wong lanang sapa bae gelem dianjingen naning umahe. Tapi kin sepi ya. Yuk diperiksa yuk. Sari, dong
Sok sada mene. Ya, ya. Apa nih radio apa sih tuh? Sampean mah. Apa nih apa mah? Sok sada mene. Suaranya ngapa? Aduh. Aduh, jare ke jare. Sirama. Penasaran beli? Penasaran? Sampean penasaran? Iya. Enak-enaknya mancing bay, ayo bladus. Ayo mancing ayo. Dideleng. Leban di. Lebak kono. Ayo dideleng. Mana sirane singkana mana. Oh, ilaha illallah. Wala aja pada-padaan. Anak beli yuk. La ilaha illallah. Iya beli. Apa ini? Jarega. Tuh, iya tuan. Ini. Lebak kono ya. Ini. Ucap ini. Aduh, wis. Bisa mar beli pangling. Iya, Jarega. Wong edan gua pakaiannya emang. Digerin bae bucokku. Bangor. Coba. Astagfirullahaladzim. Dadi suara pating krokok kayak radio kah? Sampean. La ilaha illallah. Sampean ku ya. Istighfar. Sing eling. Deleng niku malaikat wis ning dhuwur ndas. Masya Allah lagi apa? Mama. Arep endi sih, Mak? Anu Pak. Sayang. Mending ngasih sayang ki. Sampean ku ninggal aku kan. Anak suarane maning. Sayang. Aduh. La ilaha illallah. Kacupane masih tur dihapus-hapus aja. Biang. Biang Allah. Biang. Akeh Biang. wong. Biang Allah. Biang. Akeh wong sayang. Biang kecupane. Biang. Tak tengah. Subhanallah. Ya Allah Gusti. Awas nok. Aja kenemenan. Lah, bisa kenang penyakit rabies. Beracun anak wisae kuno. Berbisa. Dudu dikecep dudu apa kini? Jadi digragot. Menega. Aku dingin. Siapa Sira? Sira siapa? Dewi Sari. Oh, Sira. Singarane Dewi Sari. Bocah kian wadone. Dadine lakine kita beli balik-balik ke kenang rai kian. Iya. Dadine lakine kita beli eling ning rabi tuaku kenang bocah kian. Maju yuk, maju. Bagus ya Nok ya. Apa? Benak. Dure bulu matanya dimet. Sisan be dicopot. Aduh. Sisan be si jinya keding. Aduh pedes. Papa. Pangeran. Aduh. Enak baik. La ilaha. Sayang. Sayang, matanya dicabut. Mana? Modal lagi pating pergi. Aja parak-parak awak mambu kirik bae sirah. Sampean kuari ngomong Mas. Arep pada mendi si indaneku. Ayah nyusul sampean ora Mas. Jadi kun kumbo ke sampean karo adine sampean. Nyusul mene. Anu sih. Primen Bu. Primen. Calon mantu Bu. Calon mantu. Nah. Ya, si Jine. Arep dia kakak. Ibu. Terus. Bu. Ayo terus, ceceluk ibu. Buyuk paling ya dega. Ika dipeluk anake. Bangor kuno ari ngomong. Ya mau Apa, ibu. Jek? Ibu Jeka Bu, mana Bu sampean aku Bu, maning lah. Mana? Anun sayangku, cintaku, darlingku. Balik kah? Balik. Kah? Apa kene Bu? Apa nusul sampean? Izin. Bebe. Mantu jauh. Bebe.
Rada sumpelen. Bapak bebe baik. Rai dicuwoki. Hari kini siapa Kang Mas? Calon Iya. istri. Berisik. Tak soek cangkemis. Siapa? Calon istri wis dinggo mau. Dinggo dak unek lambi. Ora kuari ngomong. Ya. Ya hampir dikawin beli. Pirang bulan sampai ninggalaken kula 3 bulan. tanpa kabar lan berita. Elangan bokek. Kita ya dugal beli. Ya beli. Balik ayo Kang Mas. Terus kini ke bocah wadon siapa? Sukiki kita bakal balik. Lo sakin balik dingin, kita nih masih ada urusan dok. Beli bisa. Bakal sampean pengen urusannya jelas, sampean pengen urusannya terang, diberesi dikit kulane. Ayo. Bener. Sayang. Kini wong wadon loro nih siapa sih? Pengen weruh sira? Jelasaken. Dibeber sira anune ku cungure sing ambak. Maka kita rabi nome kakang rangdu gede. Nah, baka kita rabi tuane. Ari sira siapa? Rabine. Temenan sampean rabine wong loro ki. Beli percaya sirane. Kakang, sampean wis duwe rabi. Emang kune ngakune apa? Ora duwe rabi. Mulane nok siraki aja cepet kerayu. Eman temening ayune, eman ning gemblenge, akeh ora wong lanang sing masih lengo, akeh ora wong lanang sing bagus-bagus. Ajan jamane wong wis duwe anak laki. Terus, Ya Bu. iya. Terus, Bu. Ayo terus. Bocah kila kasing petak. Ya kula membantu nih sampean Iya kini. bener. Ambar ka bocah wadon model. Hey. Nah, kudu dipai pelajaran. Dipai pelajaran, Bu. Hajar, Jempet. Bu. Hajar. Jempet. Sira ki umeng wong kini umeng. Banget ya sampeanku ya Mas ya. Ya. Banget ya. Harap diler-ler karo wong kene sampeanku. Biarin lah. Nok, siraku demen ning lakine kita. Lakine sira demen kita. Idi nok beli kalem mesin, beli kalem birang. Rongo kena. Lakine kita makini nabu genjring ning pejaratan. Apa? Nembe mlangkring gau. Lakine kita kuno. Iya. Sira ku nganggo wangsalan ya, Nok. Ya karuan kita mah. Ning pejaratan genaing setan. Cakep. Iku setane. Wah. Bangor bocah. Los ko. Wadone sampeanku. Bisa ning lece bae ku. Beli Los. sayang. Sampean ku wis duwe rapi, Kakang. Loro pisan lah. Aja blenak wong ayu. Memang kakang salah waktu kenal karo awakmu. Kakang aku nih ora derabi. Ternyata kakang wis derabi loro. Kenapa sampean bling aku bayan sampean wis duwe rabi? Ya wajar senoke beli gelem. Ya gelem beli gelem kian mau wong wis terlanjur dadine bagian dadi nomor 3. Idi siraku ya. Bagian dari nomor 3. Bagian. 3. Beli isin-isinan sira ngomong kayak kononku. Mas. Ayo balik. Yuk. Balik. Yo kawinan. Balik Kang. Lamun senok gelem dikawin. Berarti kakang duwe rabi 3. 3. Gilirannya seminggu pirang dina. 7. 7 dina. Seminggu pitung dina. Rabi tua rong dina. Ya, Rabi nom rong dina. Rong Dina. Rabi anyar rong dina. Ari sing sedina nih. Sing sadinana kanggo mangkat monok. Maning. Sombong ya kader mau bet tenagane di kompak. Sangit. Ayo balik. Balik, Mas. Balik. Ayo balik. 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 Bisa jangan ladeni Mang. Jembek ini. Balik. Ayo balik Sari ya, Mas. Kang. Wis balik. Aja tukar ning omahe wong. Aja tukar ning omahe wong isi. Saya balik. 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 Wis balik. Balik. La ilaha illallah pedal maning. Ayo Bu, mana Bu gawa Bu? Jaga Bu gawa Bu. Jaga gawa. Ayo balik. Jagian. Balik. Badet. Tolong. Kang. Ya, Kang. Iki. Usir.
Ada sampai gila. Kita ini sampai gila. Balik. Kang aja balik Kang. Jare arep dikawin ya kita ada kawinan di ini di. Prabi tua wis tua agak lewane. Pelakor. Orang kita pelakor. Rebut latine wong. Endak kita dewe. Ngerebut wedhus yang wong. Ayo. Ngerebut boleh yang wong. Kan kau wedus. Kan kau boleh. Lah, ilang maning. Mana? Wis mana? Priwet. Aduh. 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 Kita Hukumane sirang rebut lakine wong ku kaya kono nok. Mulane bakal wong wis duwe laki aja lok direbut. biar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan. Biar. Ayo balik. Aduh kok sih. Wis aja ngurusi bocah wadonkin. Ayo balik. Wis ndak ayo. Kang. Ayo balik. Aja tinggal. Ayo. Kang. Kita mau pegel banget. Tiwas ngawis di korak kare. Nah, Malah disusuli ning rabine. Ngakune mau ora duwe rabi wong lanangku ya. Kita ki gampang percaya temening wong lanang ya Mang ya Dul. iya jaluk mengkono. Kenang diiming-imingi duit. Oh. Kenang uripe dijamin. Dadine pasrah segala-galane. Wis kedadian kayang kenen akhire Mang. Biar kayak kononku. Kudu priwen ya Mang ya. Tapi ya wis ora apa-apa Mang. Sing penting tuni banding badane Dewi Sari bae. Ajati nemati nemu tekang ning anak putu. Ajati nemati nemu karo wong jungjang aja sampai kaya Dewi Sari. Gampang percaya ning wong lanang sing aku elengoan. Bakal wong lanang ora duwe rabi ngakune duda. Kudu ana surat dudane ya Mang ya. Ya iya bener. Hampir teteg ya Mang. Heeh. Kita nemang kanen priwe Mang. Mana diudag Diudag bae. Iya. Kudu dikawin ya Mang. kawin. Kang Dawud. Hei, tutu lakone. Ayo duduk lakone ya. Oh iya apa? Siapa kana? Ah. Kakang Randu. Randu. Ente nana Kang. Dewi Sari dikawin Kang.